Kowe karo aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satriya sing ning mburi kae sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kowe, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacam-macam lho, Mir. Kowe iki anake wis 3. Gareng aku Petro. Ayo. Tumindak ora prayoga kowe, ha? Aja ngawur. Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapakmu sike. Wes ora kowe iki arep tuwane glidhik. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa kek? Iki anakku. Lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan nglarake ati suarane iki, Tru. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng ki lak sing ngower-ower ning dhuwur kae to, gawe gareng pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Weh, lah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budhek. Petruk kaya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi. Lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Loh. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong go mendem kowe kuwi apa piye? Bagong. Oh, wis sapa ta, Mir? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa? Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crita karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyolowadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakku sapa, ibuku sapa. Ah, kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku, Kosek to Kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah dadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti mubahmu si ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Dijotosi iki dikapake. Lah iki. Bagong piye? Dijotosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek sing banter. Tok ajar pokoke tok pulasara. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa, kowe tak menangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kowe aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong dedaya. Nek mingambah Dirgantara, ora bakal kurang akal Wisanggeni. Miat tangan ning kalangguan akar pandan moncar. Tinon ler kakonang surem sorot etan badang. Kasuran bacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga. Yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kowe ngetutke karo aku. Kowe mesti tak tutke. Njaluk pangestumu. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, buku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Ya sing ati-ati Wisanggeni.
Sapa Pak? Kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa reng? Ngerti ya terus kae janjane, Tenane, domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa terus? Kae sejatine iki. Ngopo iramu mlebu nang kuping keri. Iramu ditekuk sik, tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya. Tenane, tenan. Wah, jan mulane kok suarane atos. Nawa garing Petruk Bagong. Kowe ora usah melu-melu perkara iki bocah kae tak tutke. Tak awat-awatane. Kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa nang Ngawan. Ya traya. Ya. Iki sapa? Ana noman munggah ana ing kayuwangan. Lah kok banjur apa-apa dirusaki, apa-apa digawe rubuh. Kowe sapa? Takon karo aku wis anggeni. Kowe sapa? Aku Bathara Penyarian. Bathara Penyarian. Sikilmu sak cengkeng ora ngambah Bantala. Kowe apa? Apa jim setan priprayangan? Hus, aja ngawu gawar-ngawur.